Nah, darah kono kuwi mau. Ngeblake ning kono kuwi, ngeblake. Doyak terus ae lho. Wah, sijine kurang ajar premane. Angine pol. Kira-kira kena sagar terale. Dia datang ke sini. Iya, Jack, babone teko, Jack. Kira-kira di bedil ora, Jack. Angine kok bantre rerem, Jack. Jack ke kiri. Hmm? Neng ke kiri. Angine coba ya, bedil ya. Wah, keren duren. Munggah ndur angine. Bismillahirrahmanirrahim. Duh. Kok ratem. Turune nyiwa terus sih. Nabrak angin. Pindah neng kulon, neng kali sebelah kulon. Kita nyabrang kita, kendel terang. Jos, lo. Malah rere, munggai keren nih. Yuh, kendel tenan, jos. Kendel tenan, sebelah rim. Ah, met, wih. Apa ya, Pak? Wes poin kena. Oh, mantap. Kebanteren ya pelurune berarti. Oh. Keren. Jos. Makan mulan. Kayak enak rantengnya lho. Lho. Ngetan mana. Jabang bayi. Cek. Lho. Koyak-koyakan bayi tuh. Wulah kiri. Doyak terus ae lho. Wah, sijine kurang ajar premane. Lah, liwat wis. Luput. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Ah. Kena ora ta, Met? Nek yo. Terus. Kananmu. Maju sithik ning kananmu mau. Enak wulune ra? Enak. Engko karo sing ning lormu ya engko. Ora sing ning kono pojokan kono. Ora. Lori kono lho, lor. Oh, kirimu kono engko karo sing ning kono. Kan nembak ping pindho mau. Mantap ya. Spot sore-sore. Kene. Kanan kiri.
Coba sing ngalor. Terus. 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 Lah kono kuwi kananmu ketoke jiglok ning ngarepmu kono kuwi. Kanan. Enak wulune ra ning isormu kono. Kanan ngisor mburimu mburimu mburimu. Anu mburimu mburimu. Neng gon parenan mburimu, hoo. Nah, darah kono kuwi mau. Ngeblake ning kono kuwi, ngeblake. Udah dapat poin 2. Gak temok. Ora temok ya wis, balik.